Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa haka sopo ayafi an Ja'far ibn Sulaiman. Kala dawu sopo Ja'far marotu liwat sopo insun anayo insun wa Malik ibn Dinar bil Basrati. Wa bainama maka indam sidi mangsa nahnu ta kita nadur iku mubeng sopo kita fi ing dalam Basrah keliling sapa kita yang dalam Basra marurna maka liwat sapa kita bikosrin kelawan umah panggung istana yuk malukang digawe opo kosrin waidan landadak sabun utai wong nom jalisun iku lungguh marwae tukang ora ningali sapa ingsun ahsana ing wong kang luwih bagus apane wajan min putin mang saking sabun waidan dadaku wa utawi sabun ku ya muru perintah sapa sabun bibina il kosri kelawan bangun rumah panggung wawa hale utawi sabun iku ya kulu sapa sabun yuk alu gawea sopo sirokabe wasau gawea sopo sirokabe pakwala lima kadawuh lima rang insun sopo malikun ibnu dinarin amataro opoto orang ningali sopo siro ilaha dasabi wa husni wajihi lan baguse wajai sab wahirsi lan lobane sab ala hada binai marang malah hadza bina yang atas iki bangun ma ahwajani ila an as'ala rabbi ma ahwajani ma bugawak utawi suji-wiji iku ahwajani ngajataken apa ma ta'ajubiatun ngajataken apa ma ing ingsun ilaan asal marang yenta nyuwun sapa ingsun robbi ing pangeran ingsun yukhalisuhu nyelamatakan atau ingyanta nyelamatakan sopo au robbi sopo robbi ing hadasab mausab ing sab yunziyahu miwarototi hadabina nyelamatakan miwarototi hada bina falalahu maka menawa robbi ku yaj'alu dadakan sopa robbi ku ing sab min sababi ahli jana saking piro-piro pemudani ahli sorga ya Ja'far udhul manjingan sopa si robina klan gitu ilai marang sab kala soa Ja'farun fadakhalna maka majin sopa itu assalam malam uluk salam sopa kita farodda makan jawabi sopa sab ing assalam walam ya'rif orang ngerti sopa sab ing malikan kalama arofal maka indah semangsa ngerti sopa sab hu ing malikan koma maka ngadek sopa sab ilahi marang malikan fakala maka dawu sopa sab maha jatuka
Utawa iku hajat tuka hajat panjenengan. Kala dewu sapa malikun kam naweta antum fi pala hadafas kam ing piro naweta niat sapa siro niat antum fi ko ingeta napakoi sapa siro biayai ala hadafas ingatas ikumah panggung. Kala dewu sapa sab miata alfi dirhamin nawetu miata alfi dinarin satus ewu dirham miata alfi dirhamin. Kala dewu sapa Malik ibnu Dinar ala tuntini apa toh ora maring sapa siro ing ingsun hadal mala ing iki banda ala tuntini hadal mala ing iki banda yaitu 100.000 dirham. Fado ahu maka sebagai nyelehakan sapa ingsun hu ing hadal mala pihak pindam hape hadama. Bagaimana harta itu serahkan saja kepada saya, kemudian saya taruh pada hak. Wa'ad manala nanggung sopa insun laka kade sirut alallahi azza wa jalla kosron ing umah panggung khairan kang li bagus min haga kosrik masing iki kosrik biwildani kelawan piro-piro wildani bocahe kosron kosron wa khodamilan pelayane kosron wa ibabilan piro-piro cungkube piro-piro kubah piro-piro cungkube cungkube kosron wa khiyamilan piro-piro hemae kosron kosron min yakutatin saking yakutah in saking yakutah mutiara abang sudah ada hamro'a yakutatin saking mutiara hamro'a kang abang merosokan hale ditretes ditretes dihias dijawahiri kelan piro-piro permatan turobu tai turobe kosron ikhaza faron wamila tuhu utawi milate kosron utawi milate kosron lepane utai lepa lepane kosron iku amis kumisik lemah kanggo lepane adalah misik ausaha mengkosrika ausaha turluih jembar mengkosrika tinimbang saking rumah panggung siro haza kang iki kosrika layah robu ora rusak opo kosron lam ya masahu orang gepok hu ing kosron khairan min haza kosri opo yadani tangan loro walam yabni orang bangun ing kosron khairan sopo banin wong kang bangun kola lahul jalil kun fakana kola dawu lahu marang kosron sopo jalilu Allah al jalil kola lahu li kosron sopo jalilu Allah kang agung kun maujud asiro fatana maka maujud opo kosron fakola maka dawu sopo sab
fakhallini al-lailata wa bakkir alayya ghadan. Fakhalli, maka khallayu khalli tahliyatan, fakhalli maka ngeculna sapa sira, tinggalkan ni ing ingsun, tinggalkan saya alailata ing dalam mau ing dalam sabeng, wa bakir lan meruputa sira alaya ing atas ingsun godan ing dalam saya sud, dak tinggalkan saya dulu semalaman, nanti besok jenengan datang lagi kemari. Fakala maka dawuh sapa malikun, naam iyo. Kala dawuh sapa sabun, ulang. Kala dawuh sapa Ja'farun, kala dawuh sapa Ja'farun, kabata maka sawengi sapa malikun wa wahal utawi malik iku yufakir mikir-mikir sapa malik fisabi. Kala makana maka ing dalam semangsa netin mopo waktu sehari waktu sahur da'an, maka dongan sapa malik faktar maka ngakatan sapa malik minat du'ai. Alama asbahna maka indah mesuang sana manjing esuk sopa kita wadawna maka budalan esuk sopa kita haidan dadak bisa biutawi bak zaidatun utai pemuda iku jalisun lugu. Alama ayan maka indah mesuang sana nyata akan melihat dengan mata kepala, nyata akan sopa sabun malikan ing malik hasa ilaihi hasa maka mesem ayatabasama, hasa maka mesem ayatabasama sopo sabun ilaihi marang malikan kumakol sopo sabun mataku ing opo takulu dawu sopo panjenengan bil amsi bima indah barang kultakang dawu sopo panjenengan bil amsi indah bingi kole. Dawu sapa malikun, siapa anggu? Apa toh agawe sapa siro? Apa kamu siap? Seperti yang saya sampaikan. Kole dawu sapa sabun, naam iyo. Fa'ahdoro badro, fa'ahdoro maka ngadiraken menyerahkan sopo sabun, ngadiraken sopo sabun abadro ing albadro huwa kaisud darohim almaguro albadro ing kantongnya dirham, ya berisi dirham, kantongnya dirham, wada'a bidawatin wa kirtosin, wada'alan mundut sopo malikun bidawatin kelawan mangsi, wadah mangsi, wadalan mundut sopo malikun bidawatin kelawan wadah mangsi wa kirtosin lan kirtos. Malik bin Dinar minta wadah mangsi dan kertas. Maka taba, maka kari-kari nulis sopo malikun bismillahirrahmanirrahim hadza utai iki ikuma barang domina kang nanggung sopo maliku ibnu dinarin li fulanin kade fulan ibni fulan ini satu yang sebut domin tu nanggung sopo yang sun laka kade siro alallahi kosron ing umah panggung badala posrika kang dadi gantine umah panggung siro
bisi fatihi kelawan sifate kasron kama kaya bareng wasok tukang nyifati sapa ingsun waziyadatu utawi tambah iku anallahi wasare tutuku sapa ingsun laka kade sira bihadal malik kosron ing umah panggung fil jannati afsah kang luih jembar ing kosri katin man saking umah panggung sira fi dilindam aub-aub fi dilin ing dalam aub-aub dalilin kang langgeng dalilin kang langgeng bikurbi aziz ing dalam para kezat al aziz zat kang perkasa zat kang mulia al jalili kang agung suma toa maka kari-kari ngelempit sopo malikun ngelempit alkitab ing kitab wadafala ngawehakan sopo malik hu ing alkitab ila sabi marang sab wahamalna lan gawa sopo kita al mala ing banda fama amsa maka ora manjing sore sopo malikun hatama bakia sehingga ora tetap indah indah sandinya malikun ora tetap opo fauku mikdari putih lelatin opo kadar sadure opo sadure kadar pikuatan sebeng kata mabake sehingga ora tetap indah indah sandinya malikin opo fauku mikdari putih lelatin sadure kadar kekuatan sebengik makanan pokok semalam wa mata ora taka ala sabi opa arba una patang kulapan ayoman hata wajada sehingga nemu sopo malikun ing kitaban maudu'an kang diselakan fil mihrobi ing dalam pengimaman mihrob pengimaman indaman fatala indam nalikane oleh budalan budalan sopo malikun min sholatil qadar saking sholat subuh fahodahu maka ngalap sopa malikun hu ing kitaban maudu'an wanasaruhu lan gelar sopa malikun hu ing kitaban maudu'an faidan maka dadaku idoriku ternam gegere kitaban maktubun utai tulisan bila midadin kelan tanpa mangsi kelawan tanpa mangsi hadhihi baro atum minallahil azizil hakim lima likibni dinarin hadhi utaiki iku baro atun lebaran minallahil azizi kang mulia al hakim kang bijaksana lima likibni dinarin wawa faina lan nohoni sapa kita lanohoni sopo kita asaba ing pemuda alkosro ing umah panggung ala dido minta kang nanggung sopo siro lahu lisabin waziyadata sabina lan tambahan 78 di kanti kelan kola dawuh sopo ja'farun kabakya maka tetap sopo malikun mutajiban hal yang ngerasa gumun wahud yang alap sopo malikun alkitab yang kitab fakumna maka ngaduk sopo kita fadhabna maka budalan sopo kita lama anzir yusab marang umay pemuda Faidan maka dadak al-babu utai lawang iku masudun dan ilem tertutup dan ilem tertutup wal bukau
lan utai nangis iku fidari tetap indah mah pakulna mafala sabma ing opo palaga sopa sabu kalu dau sopo ahlu sopa ahlu mata mati sopo sab bilamsi ing dalam sore fahdarna maka fahdar maka ngadirakan sopo kita alwasila ing wong kang ngedusi fakulna maka dawu sopo lahu marang ghasil anta ghasal tahu anta apa tau teh sira ku ghasal tahu ngedusi sapa sira ing sab kala dewu sapa ghasil na'am yo kala dewu sapa mankun Fahadita maka nyerita anak sopo siro na ing kita kaya pahali kapa sonata agawe sopo siro kola dawu sopo gosil kola li kobla maut kola dawu sopo sam kobla lima rang insun kobla mauti Ida anam itu ing dalam nalikane sapa ingsun mitu tegese mati sapa ingsun wakafan tani lan ngulesi sapa sira ing ingsun padahal makan dadekna sapa sira ing hada kita bebena kafan ing dalam antarane ules ingsun wa badan lan badan ingsun padahal tu makan dadekaken sapa ingsun ing alkitab bebena kafan ing dalam antarane ulese sab wa badani lan badane sab wa dafantuhu lan mendem sapa ingsun hu ing kitab mahu ing dalam sertane sab fahroja maka ngetoaken sapa malikun alkitab ing kitab faqala sapa alghasilu hadha kitab bi ainihi ada hada kitab utai iki kitab bianihi kelawan kahanane hada kitab waladhi demi zat qabadahu kang jabut sopo ladi jabut sopo aladi ing sab Allah Ta'ala lakot ja'al tuhu iku yaktini teman-teman dada akun sopo yang sunhu ing hadha kita bena kafanindam antarane ulese sab wabanilam badan sab ya daya kelantangan loro ing sun Kala dawu sopo malikun Fakathiro maka akeh opal buka'u nangis Fakoma maka ngadek sopo sabun akhoru Fakala maka dawu sopo sabun akhor ya malik Kul ngalapa sopo panjenengan wini Saking sun mi'atai alfa alfi dinarin Ing rong atus ewu dinar malahan Asal wadman lan nanggunga sopo panjenengan likade ing sun mitlahada ing sepadane iki domanika hadasan mislahada atau kelawan boleh mislahada kelawan sepadane iki domanika hadasaba
kelawan sepadane iki domenika hadasam yang meninggal. Pakola maka de usopo malikun hai hata aduh ya opo doman hanya sekali hai hata aduh opo doman karena tinemu opo ma karena kang tinemu opo ma wafatalan pot opo ma barang fata kang pot opo ma wallahu yahkum ma yurid utai Allah iku yahkum menghukumi sopo tama ing barang yurid gang ngeresakan sopo Allah Ta'ala kala de usopo Ja'farun fakana sopo malikun kulama dakaro iku ing dalam semangsan atau ing dalam setiap nutur sopo malik nutur sopo malik asaba ing sab baka maka nangis sopo malikun wadalan dongan sopo malikun lahu ay lisab wahaka lan nyeritakan sopo al-yafi'iyu aydun an Ja'far ibni Khitabin kala dawuh sopo Ja'far wakofa ngadeg ala babi ingata selawang insun sopo sa ilun wongkang nyuhun fakultu dawu insun li zaujati marang istri insun hal ma'aki se apa taiku tetap nam sertane sirawadun se unutai suwiji wiji kolat dawu sopo zaujati arba umbaidotin pata empat piro piro endog ada empat endog fakultu maka dawu sopo ingsun idfa'i hina ngawehna sopo sirawadon hina ing arba'i bedotin lisa'i limarang wongkang nyun fafalat maka agawe sopo zaujati falaman sorofa maka indam semangsana budalan sopo sa'ilu ahda maka paring hadiah ilaiya sopo ba'du ihwanis tangai piro-piro sedulur ingsun paring hadiah mikhlatan ing wadah wadah fiha kang iku tetap ing dalam mikhlatan baidun utai endog pula fakultu da'u sopo ingsun li zaujati kam fiha mim baidotin kam utai piro iku fiha tetap ing dalam mikhlatan mimbaidotin saking dog fakolat maka dawu sopo zaujati salasun telung puluh apane baidotan tigang dasa fakultu laha marang zaujah weh haki mesake siro atau iti maringi siro ing asa ila arba'a baidotin ing papat piro perundog tapi wajah akilan teka yang siro sopo talatuna telung puluh aina hisabu hada aina iku tetap indam di panggunan hisabu hada ute etungane mengkon-mengkonon atoy tisail arba'a bedotin wajah aki talatuna maringi papa tapi imbalannya kok telung puluh gitu ora patang puluh gitu fakolat maka daus sopo zaujati hiya utawi ndog iku arbauna aslinya si patang puluh illa anna asran yang setuan sepuluh iku maksuratun pecah nyumbay sing sepuluhnya pecah wakila fi hadhil hikayati indam iki cerita kanat anna opo thalathun talu mina baydi sang ndog aladhi atot kangawehaken sopo zaujah asa ila ing sa'il iku sayhatin utuh gitu. Wahidatun iku maksuratan pecah. Jadi faja maka teka bikuli wahidatin kelan saban-saban siji minhunna saking bait ndog opo asrun ala sifatiha ingatase sifate kul wahidah kul wahidah wahakala nyeritakan sopalia fi'iyu aedon
Anisibli rahimahullah kala dawuh sapa Asibli kharatu metu sapa ingsun data yaumin ing dalam siji dina uridu ngarepakan hal yang ngarepakan sapa ingsun ing albadiyata alas ora itu ningali sapa ingsun ing saban pemuda sawira sini kang cilik untune nah ila jismi kang kurus jisime as'adha daul-daul rambute akbar tur beledugen penuh debu kumal alaiku ingatase saban sogir siabun utawi piro-piro dodot rasatun kang amoh lapuk rasatun kholikotun amoh wawa utawi saban iku jalisun lungguh fil jabanah ing dalam kuburan yumariu hale ngusek-ngusekaken sapa sabun khadai ing pipi lorone sabun bena kuburan dam antara pira-pira kuburan wajana tu mandang sapa sabun yarmuku iku mandeng sapa sab asama ing langit tarotan indam saambalan banda tarotnya seambalan kangune yuhariku lan ngobahkan sapa saban syafatahi ing lambe lorone saban watasilan mili apa dumu upiro-piro eluh minainaihi saking mata lorone saban wawaw tayi sab iku mustahrikun karem tenggelam fiddu'a ing dalam doa wa zikri wa istighfari walaya sholulan orang nungkulakan ing sabun opo sagilun perkara kang nungkulakan ane tasbih saking maca tasbih wa takdisi wa tahmidi wa tamjidi lan ngaguhakan wa ta'zim lan ngaguhakan falamma ra'aitu maka indam semang sana ningali sapa ingsun ing ashab pemuda alatil kalhalati ing atase mengkon tingkah malat maka condong opo nafsu ingsun ilahi marang sabun wa taubat lan lega opo nafsi wa taubat lan lega apa nafsi alaliko ing atase tetemu saban fataruktu maka ninggal sapa ingsun atoriko ing dalan alati aruhu kang budalan sore sapa ingsun alaiha ing atase torik wa kasatu najja sapa ingsun nahwahu ing arai sabun Palama ro'ani maka ing dalam semangsa ningali sopo sabun ing ingsun akbaltu maka madep ulangnya salah Palama ro'ani maka ing dalam semangsa ningali sopo sabun ingsun akbaltu hale madep sopo ingsun ilahi marang sabun intahado mangka Gregah sopo sabun mimakani hisang panggunin sabun wako melangadik sopo sabun yamsi hale melaku sopo sabun hariban hale melayu mini saking ingsun fanah haddu maka ngregahkan sopo ingsun nasi ang awak ingsun fanahatu maka ngregahakan sapa ingsun nasi ing awak ingsun fitiba ing dalam nututi sab lali menawa ingsun iku alhaku nyusul sapa ingsun ing sabun falam akdir maka ora kuasa sapa ingsun al idroki ing atase nemu sabun nyusul sabun fakultu maka dawu sapa ingsun lahu marang sab rifkon ya waliyaw Rifkon lembuta sopo siro Rifkon lembuta sopo panjenengan ya wali Allah he wali Allah
Fakola maka dawu sapa sab Allah. Fakultu maka dawu sapa yang sun. Bihaki kelawan hak Allah. Illa ma sobar ta. Angin sabar sapa siro. Illa sob ma sobar ta angin sabar sapa siro. Fasar maka isaro sapa sabi uswi kelan dirinya sabla af'alu ora agar sapa yang sun. Wakala dawu sapa sapa Allah fakultu maka dawu sapa sun ingkan. Lamun ana hakon iku hak apa ma barang takulu kang ngucap sapa panjenengan fa'arini. Maka ningana sapa siro. Ningana sapa siro ing ingsun sin koka ing benere siro. Benere siro ma'allahi ta'ala. Fanada maka undang-undang sapa sabi sautin kan suara alin kang luhur ya Allah pokoknya. Maka tiba sapa sab fil ardi mangsian alih hale semaput sapa alih ingatase sab pada nautu maka marek sapa ingsun minhu saking sab waharrok tuhulan ngobahakan sapa ingsun ngobahakan sapa ingsun hu ing sab faidan maka dadak hu te sab yang sogir tadi sab iku mayitun min sati saking mangsa nazab seketika. Fawaham Fawaham tu mindalika saking mengkon-konon mautihi halan mindalika saking mengkon mautihi halan wa ta'jab tulan gumun sapa ingsun min hali saking tingkah sab wasil kilan temene sab ma'allah ta'ala. Fa waham tu maka waham sapa ingsun nyipta sapa ingsun min dalika ai fa waham tu ai wa qa'a fi khuldi fa waham tu ai wa qa'a fi qalbi fi khuldi khuldi ai qalbi maka waham sapa ingsun nyipta sapa ingsun ai fa wa qa'a fi khuldi. Khuldi itu adalah ati ingsun. Fawaqa fi khuldi ay fawaham tu ay fawaqa fi khuldi. Waham sapa ingsun min dalika mim mauti halan wa ta'ajjabtu min hal wasiki ma Allah taala wa qultu yahtassu bi rahmati may yasa. Yahtassu nertemtu akan sapa Allah bi rahmati klan rahmat Allah man ing wong yasa uka ngersakaken sapa taala wa qultu la hawla wa la quwwata illa billahi aliyil azim. Mataruk tu ninggal sapa ingsun hu ing safi mau diindam panggonan sab. Wasir tulan melaku sapa ingsun ilahayin marang pedukuhan min ahya arabi kang tetep saking pira-pira pedukuhan arab. Li ahuda darapan yenta ngalap sapa ingsun fi jahazi ing dal mulasara. Fi jahazi ing dal mulasara sab yang mati itu wa islahi sanilan bagusakan tingkai sab kalau maro jatuh maka indah semangsa nebalik sopa insun ilahi marang sab hujiba maka dialing-alingi sopa sab dialing-alingi sopa sab anni saking insun ora kelihatan fatalab tuhu maka muri sopa insun hu ingsa fil makani falam ajid maka orang nemu sopa insun lahu kade sab ataron ing labet. Walasami itu orang kerungu sapa ingsun lau kade sab khobaron ing berita. Habaki itu maka tetap sapa ingsun mutahayiron hale bingung. Hale bingung. Wakul tu dawu sapa ingsun. Hujiba di aling-aling anni saking ingsun. Sapa hada sabu iki pemuda. Waman sabakoni ilaih. Waman utai sapa iku sabakoni. Dingini sapa man ing ingsun ilaihi marang hada sab.
Pasami tu maka kerungu sapa insun ko ilan ing wong kang ucap ya kulu kang ucap sapa ko il lima rang insun ya sibli kod kafe tu teman-teman nyukupi sapa insun teman-teman nyukupi sapa insun ing amro fata perkara ne pemuda wama tawallahu ora nandangi wama tawal ora nandangi hu ing al fata illa malaikatu ing sapa malaikat. Jadi falekan netepana siro anta yo siro bi ibadah siro bik kelawan nyembah pangeran siro aksir lan ngakeh na sopa siro as sodako ta ing sodako mimalika saking banda iro fama balago fata ma balago illa bi sodako ti yauman fiddahri fama balago maka ora tumeka sopa alfata pemuda ma ing barang balago kang tumeka sopa alfata illa bisadaqati yang kelan sadaqa al-fata yauman dam siji dina minad dahri fakultu maka daus sopa yang sun sa'atuka nyuwun sopa yang sun ka'ing panjenabilah illa ahbartani ang ngabarakan sopa panjenengan ing sun ngabarakan sopa panjenengan ing sun bisadaqati kelan sadaqa al-fata yauman ing dam sedina minad fiddari mahi mauta opo iku hiya sadaqatuhu mauta opo iku hiya sadaqatuhu fakula maka daus sopa yang tadi ko ilan yakul li tadi hakola sopo ko il yasib li inna hadha fata iku kana ana sopo hadha fata fi awwali umri nam kawitan umri hadha fata iku mudniban wongkang ngelakoni dosa asian tur maksiat fasikon tur kang fasik zanian tur zina farodo maka mento akan nampakakan sopo allahu mento akan sopo alaihi ngatas alfata ru'yan ing impen afza'atu kang ngagetaken opo ru'yan ngagetaken opo ru'yan hu ing alfata waklakotulan moyang mayingaken ngelisahaken moyang mayingaken lan moyang mayingaken opo ru'yan moyang mayingaken hu ing alfata wayau teru'yan iku annahu satuhune fata iku ro'a ningali sopa al-fata filmana mingdam turu ihlilahu ing ihlile asal mana ihlil itu adalah bolongan dakare dalam sarah pun ihlilahu ay mahroja baulihi bolongan dakare alfata kodroja ditingali kodroja ingkang teman-teman dadi opo ihlil berarti kan dakare itu dadi iku subanan ula wadaro bifihi wadaro lan mubeng apa subanan bifihi kelawan cangkeme al-fata sumainahu maka kari-kari satuhune kelakuan iku utliko dieculaken min fihi saking cangkeme al-fata opolah habun nari ulad ulad geni farokatu maka ngobong opo ner hu ing alfata hatta ada sehingga dadi sopal fata iku kal fahmati kaya areng bukan ireng areng asal daikang ireng
Hakoma maka ngadeg sopo alfata fazian halik. Kaget maruban tur wedi, kaget odi. Wahora jaman tu sopo alfata faron halik melayu binafsi klan awak deke. Alfata mustahilan ketunggul bi ibadah terobih kelan nyembah pangeran alfata. Walahu al yauma. Walau ikut tetap kada alfata al yauma ing dalam iki dina mudroja awit mangsane balik sop alfata ila ta'ati rabbih marang taat pangeran alfata utawi isnata asrota rolas apana sanatan wa utawi alfata iku ala halati tadaru ing atas setingkah DP-DP wa husu ilan husu kala makanan. Maka ing dalam semangsane ana apa mangsa iku amsi wingi. Wa qafa maka ngadeg lahu lil fata sapa sailun wong kang nyuwun. Salahu kang nyuwun sapa sail hu ing al fata. Nyuwun ku tayomi ing pikutan pikuatan dinane sail. Hola maka nyopot sapa al fata. Siabahu ing pira-pira dodote al fata wasallamah lan masrahaken sapa al fata. Masrakan ha ing siabahu ilaihi marang sa'il fafariha maka bunga sapa sa'il wong kang nyuwun bidzalika klan mengkon-mengkonan khala'a siabahu wa sallama ilaih khala'a siabahu wa sallama ilaih wa basatolan beber sapa sa'il kafai ing epek-epek lorone sa'il wa dandongan sapa sa'il lahu kadue al-fata bil maufirati. Fajabah maka nyembadani sapa Allah du'ahu ing dongane sa'il fihi ing dalam al-fata bibarokati sadaqati kelawan berkaya sadaqalati farrohahu kang bungahaken sapa al-fata hu ing sa'il biha kelawan sadaqah kama ja'akang teka opo fil hadis iktanimu da'wata sa'i inda farhati kalbihi bis sadaqah iktanimu njaraha sapa sirokabeh. Jarah coba cari keuntungan ingda watasa ili dongane wong kang nyuwun inda farhati kolbi nalikane bungai bungai atine sa'il bis sodakoti kelawan sodako. Allah alam.